Utomo Mariwalewa Dharma dados Rino. Sudah memanasi Dinamin dados Gilang. Kula Putri Rumayu Sunawati dados Neta. Kula Yan Romigasali dados Satria. Lho, Kami udah juga sudah. burung anak bene wis sing kaya budian ae. Loh, kok iki lho ngono? Alah Rino ngaku kita wis rasa yo. Kalian mau ngopi ya? Ngerti ya ora? Silakan try kebiasaanmu. Kring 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 kring. Wes saya udah putih saya. Yes. Ani dhisik yo. Ayo. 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 Mbone nyapa ae wes. Ayo sana. Sing nyusah riko kanthi Ayo wes beneran. Jadi raga mana budaya anak kowe lho. Assalamualaikum bocah-bocah. Waalaikumsalam, Bu. Jadi nara-nara kelas iki sepine, biasanya rame nemen kayak pasar. Yo sih. Siapa yang bisa semau-mau? Assalamualaikum. Iki mana? Apa nduk? Sepurane Bu kula telat. Amarga kula tadi kawan. Ya Allah iki wadon-wadon yo tekane telat. Wes tunggu ae tunggu. Oke, Bu. Nggih tunggu. Niki bocah-bocah. Budiana pertama-tamane kate ngabsen dhisik ya. Satrio, Neta, Kula Bu. Desi, Kula. Gilang, Rino. Apa ae kocak ramene ya? Ket mau rame nemen yang gak gelem melu pelajaran Budiana, mending metu wae. Oh, Rino. Tawi ben tawi. Pancen arek-arek iki rek. Orangnya Bu, ini tidak bisa ngatur itu. Ayo Rino, bahas apa sih tasan? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanggo Mbak lan Ibu guru pengajar harap mlebu kantor amarga ana rapat. Oh, apane iku anak pengumuman Budiana badhe menyang kantor dhisik. Aja rame mengkene ya. Sido gak so kerja pokoknya. Apa iki? Apa nek ada kok kablas iki? Ya wis bener aku. Yo wis ben duwe kanca sing galak. Yo wis ben. Ditambahi tadi iki. Kon iki wo. Ya wis kurang yo. Ayo. Sarang. Ya apa? Iki sida kan belajar kelompok. Oh, ya apa? Udah. Jangan apa sih? Awakmu iki lho ya apa sih makanya dodolan HP terus kan ndak ngerti apa isine dunia iki. Bu, ya apa Des? Apa arek kan itu sang ngambune Iki lho Rak, lah Pino, Sino, main HP terus
Ya, udah. Ayo. Iya, tadi yang gue. Gue lah. Ayo. Ayo. Jajannya kali. Panganan tok iki. Orang yang mana? Bahasa apa itu? Bahasa apa? Sing di sing sini nyamuk, seneng nyamuk ta? Untuk waktu acara nih. Bahasa sini lagi jadi terus aku gitu. Cek sombong arek iki. Ani meneh yuk, Yo wes Assalamualaikum bocah-bocah. Piye kabare saiki? Rino sehat Rino? Sehat Bu. Sehat tapi kok loyo ngono ya ora Budiana, boleh mau sehat-sehat ae. Oh iya bocah-bocah, saiki Budiana badhe nagih tugas sing kapanan iku. Dibawa kabeh? Jangan dikumpul nanti ada. Wes kumpul no, ayo jangan. Satria dihitung dhisik tugasnya. Tunggal kali 3 sekawan gangsal 6 itu 8 Bu iki arek dereng lho Bu ngono arek dino mbek bilang Dino bilang piye to? Ini tugasnya turun mari ta? Nah ini tugasnya. Anu, yang dulu aneh. Rino. Rino maneh? Pancen Rino iki. Rino nanti tugasnya. Ning omah Bu. Nang omah terus. Kok iso ana ning omahmu? Tak kira kok iso ana di omahmu. Nyentuhan Bu. Nyentuhan. Rene, Rino Rene. Rene. Tak timbali karo Budiana. Awak mikire yo, bocah-bocah sik cilik le, aja nakal-nakal. Bukune diilang digawa. Ya wes, saiki Budiana ate ngekeki bonus kanggo awakmu ya. Resiki kabeh taman sing ana nang sekolah iki sampe bersih. Ngerti? Terus janji, ngerti Budiana? Janji aja ngulangi maneh. Ngerti? Janji. Undangan. Ya wes. Udah. Apa mana Dino? Sambat ae kerjane. Undangan laksanakan wes. Ya wes, bocah-bocah kumakno. Yang sumpamane jadi mahasiswa utawa murid saiki iku aja nakal-nakal rumakno gurune. Aja ditiru Dino iku ya.
datang. Ngaturake salam. Assalamualaikum warahmatullahi Wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jangan mulai, aja dolan to. Ibu. Oke, bisa. Ya sampai saat ini ya ceritanya tekan bilangan kula tekan kelompok sekawan yen badhe ya lama tekan kelompok tunggal yang anak skala salahane mohon nguruk. Ning kene gunung, nang kono gunung, iki nang tengah-tengah Pulau Jawa. Ya sumpamane kene teko kelompok tunggal badhe kesalahan